Sapi muga temurus wingi tak rewangi sampai jungkir walik kita periksa bento wis keracahan kita ndelodok ngorono wong ngarep tobruk bidak mantan iki. Aduh, beres kabeh. Ngon raja kaya bekne iso dadi wong sugih. Tak ngopi ngarep omah, lali. Kandange rung tak tutup. Pocol sapine. Dus-duse ucul kabeh. Piye? Utang banknya orang lunas kok sapine ucul kayak sora lho. Wis beres wicuk mana cangkruk enak. Sapi bodoh utang bikin menantang dan juga tegang sangat kan. Sepeda awur-awuran. Ayo apa bos, aku lali ya omah. Lah iki omahe mono. Lho iya. Wes nang ayo. Cek ta bos. Lah kok suran-suran iki lho. Ya cek Wes tetep ya ngene iki ae, wis ra ganteng-ganteng. Ya cek ganteng saiki ta bos. Wis pak iki lho. Senaya nek. Kok omahe mono. Ya. Ya wong tas barang iki ya tas ngene digowo iki. Ayo esuk kok wis powen nak temen lek mau ngopi. Tak pangane kene. Aduh, lah iya. Sampai kaget aku. Kok cagak-cagak mbok tua brek lu piye to ya? Wong kacamata kelering mbok gawe iki lho. Tibake kacamata mi lho, guaan, kacamata senting kok megah. Piye cak iki sing gareng ganteng. Tibake ana apa esuk-esuk tekan kene iki? Lho, sampean ku kepiye? Lali ta cak? Saiku hari terakhir. Hari terakhir. Berarti sesuk iki wis kiamat. Lho ora ngene lho. Bayar terakhir angsuran. Oh alah ngono ta. Berarti cara saiki wis bayar terakhir angsuran. Iya ta. Mari ngono utangku berarti wis lunas. Ora ta. Ya gak ngono cak. Piye sih sampean kok bulet ta? Loh. Kok bulet piye? Ngene iki aku padha ya mumet. Nek gelut ta piye? Lho ya gak ngono Cak. Wong utang ki ya wajib bayar to Cak. Satete ya wene ono Cak. Lah ngene lho. Nah nek aku ra ndek dhuwit, terus sapa sing tak bayar? Ya diusahakno Cak. Lah nek gelem iku ya entenono sapiku. Cek meteng dhisik. Mari ngono nang cek manake tak dole ngono lho. Kapan cak ngenteni sapi meteng itu? Duh. Yo tengono. Gendeng ah. Loh, Ganteng iki. tak sawang-sawang iki lho. Rame iku.
mirip karo sapiku. Ganteng ngene kok. Ganteng moto-moto mesin kok ganteng. delok sih. Iya mendengar sapi. Saman iku yo ngene. Nah, iya. Lah kepiye wong jare kon ngetengi sapi ya? Piye sih dadi bayar tagak? Yo ngusik ngenteni sapiku lho. Cek meteng mana, engko terus tak lunasi kabeh, tak bayar kabeh. Oke, pokoknya aja lali bunga Cak. Wah, gondolmu ngono. Mungkin lagi sedek tambah mokon bunga-bunga. Sembo Cak, wis ra ngurusi sampean. Yo, matur suwun lho yo. Utangku wis gak diurusi. Lunas berarti. Sembo Cak. Syukur. Mana-mana kok Syukur. wis lagi ngene sakmono ki ruwet. Ewo. Pancen wong ruwet iku. Lah iya. Wis ae. Wis, ya ayo. Nang gone lihat. Tek, sing pinter tek. Nah, mene wis gede arek tak gorok. Ini ki ora ono kancane tek, yes kancaku ya mau kowe tok iki tek. Titik kok dikudang. Iki wong pintu ae. Bah, Walah, satu bilang meneh tau tim. Kok kaget. Apa? delok titik sampeyan lho, Mbak, kok apik-apik. Oh, pitik bermutu iki. Iki ora ono nak Indonesia iki pitik yang koyo ngene iki. Pitik bermutu iki. Titik kok apik-apik. Sampeyan nyamene kok gek makani. Iki ta, pitik ta. Iya, Mbak. Kon nglapo? Esuk wis. Iki esuk awan sih. Awan sih. Nyamene kok isu sih, Mbak. Aku ket isih Ya, mau biasa bae iki mripate kan sodok peteng kali. ketang liter-liter, Mbak. Mbak aku njaluk titik no, Mbak. Ya lho, Ya iya, Mbak, kok. iki ta. Ora ndek titik aku. Sing Kayaknya ningon. iki le, sing dekate mati iki. Cocok iso mati tambah seger. Iku aku sing sehat. Oh. Dan nanti kon biasa kok rewang ambek kancamu tok. Seminggu iki ra petuk blas, Mbak. Mbok nanti ra ono kabar ra. Dadi aku klipang-klipang dhewe iki yo katinggaleki. Engko kepethuk nang dalan ta. Suwe ra petuk soal. Belum barang. Mbok sadiman barang yo. Yo kelek-kelek penggawean kana lho. Cekak ketak lontang, kelantung nganggur. Terus aku tak balik nek Mbak aku ya. Ya, leh. Aja lali le, info rondo-rondo, bayangin iki suwe gak blas. Wah, wis tuwek kok isih ngono ae. Iki titik jare sampean kae. Yo ngosik, menehane gede kok. Mbak, siapa Mbak? Aku dongakno sing apik, Mbak. Oh, Cek oleh kerjane ya. tenang, tak dongakno bae iki. Ya wis, Mbak ya. Ya, Tak goleki gemblung. ya, goleki kancamu kono. Wis suwe ra petuk. Ya, Kangen aku. Karo sing apane sing mau kangenin wong jemblung ngono. wis bangun Mbak. Ya. Ya. Jolali info rondo-rondo teles. Iya, Mbak. Yo. Suwe gak blas iki.
Monggo. Kathok. Bu, betul misalkan kathok, Bu. Kotang-kotang telu. Kata-kata ini ki monggo singali niki. Bu, monggo Bu, kathok Ibu, kotang-kotang telu, Bu. Telu. Nggih, ngeten iki apik Bu lho. Bu, Pak, niku modele lawas kabeh, Pak. Ya jog. Apik iki Bu, barang bawi lho. Kok jodol larang-larang. Penting larian monggo. Tolong kelar Bu. Garumen sampeyan garum ya. Nggih, monggo. Penting larian. Sing bele cocok. Nggih. Ayo nami leo. Nami lesan buka ndoke. Tangan pelar Bu, monggo. Lari niya tumbas ki tumbas narene. Bu, monggo Bu. Tumbas Tangan pelar Bu, sebelah telu Bu. Nolak aku ya ngombe lho. Ono es ta Bu? Boten kaya waduh. Nggih. Sudah tuku tau ora sih Bu sampean Bu? Piroan sih nak? Sebelah telu Bu. Kan kok 10 telu wae nak. Diplar, Bu, Bu. Nak. Sebelah telu murah lho Bu lho. Apik-apik ngene Bu, kudung Bu. Nggih. Bu apik lho. Ono gambar tinggi-tinggi barang iki lho. Des aku tuku 5.000 wis sitok nak. Yo cok Bu. Tapi nek aku kok mandeng ae sih nak. Apa sih nak? Kok mandeng nang aku enak deh nak. Lho nak brengosmu iku enak ya anu kok nak nise kok. Mosok sih Bu. Lagi Iya lari Bu iki Bu. Nek mah kok piye sih nak? Brengosmu lah mau masang iku mang. Gak terucuk Bu iki. Ya apa sampe kabeh nak. Nak jane tak pek mantu nak kok brengos dereng pisan. Lah nek tahun ta Bu? Duwe, aku sik sekolah. Ora apa-apa Bu, ya tak entenane tak rabine Bu. Gelem ta? Yo gelem ae Bu kok mereka kapan rabi tak. Kapan lulus tak rabine dhewe. Rabine engko nang pakaian tak dol kuwabe Bu. Saya pengawan kan dodol pakaian. Kok pakaiane tambah tinggi. Iya Bu, dodol ku pakaian yo tak dol kabeh. Penting kali monggo. Ya, Mbak Ina nak cel. Lalu nak ongak kono, nak milai. Piye kurang oleh plaris belas Bu. Belum oleh praris jarene. Play telu Bu monggo. Pak, iki Pak. Kathok celana Pak. Monggo. Rene lagi. Sawana rene nang. Sempak barang ono iki. Sempak ono. Sepuluh papat sing sempak cilik soalnya sempake. Mbok cukup mbok ora? Sampeyan bisa coba ta? Wis cukup Bu, wong ganteng ngene kok lho. Lah kok brengose diplintir, diplintir anak. Iki ta, ge matak-matak bencong apik. Alah iki dige karena apa iki Ayo macam-macam bencong apik iki. Kudu iki ta apik lho. Coba sampean gawe ta apik kudu. Play telu. Lapo sih nak kok jupok ya brengos. Wae coplok. Iki ta, Pak? Apik Pak lho, legin. Ah iki jane cocok iki. Mungolor tapi lho. Belum iki paling bojoku iki. Iki biyen gak kan Gede bukonge gede iki paling. Iya. Wombo. Tapi beda saithik tapi ra apa-apa. Habis kok udan iso kabeh. Iki gimana? Apa terusan laku? Oleh gawe iki piye yo iso beda kabeh. Koran baru Pak iki Pak. Oleh ae Pak. Ono iki Pak. Oh ya apa iki. Wis mene sutare mana engko. Mene sok ayo sun Pak ya. Iya, sami-sami. Monggo. Nggih, monggo. Wis Bu ya tak alisane Bu ya. Tak bantu nang rono. Aku tunggu kok tak tarirane kapan gelem bakul anu ya nak. Oh nggih Bu, tak tenane Bu nggih, juga samian. Mereka kapan tak rabi tak dolane kabeh pakaian udo ya wis. Piye nak ngono iku? Nggih nek dolane ngene Bu. Kepiye mah? Nggih pun tak lanjutna Bu nggih. Monggo. Ya. Kathok. Pak, monggo Pak, masakan kathok Pak. Monggo Pak, murah Pak. Telu Pak. Mboten. Masa ora nunggu Pak, plas-plas Pak. Telu Pak. Ribut Pak, monggo Pak. Tanah sirai. Untuk kok kampus paling sugih. Tapi kok kakung sedang tuku melarnya dulu. Apa kok sugih ini kampung. Kathok monggo Bu. Sebelah telu Bu. Cilik ta. Ono Bu. Lah gede-gede ngene. Iki lho Bu kanggo putune Bu. Wah apik Bu. Wah apik Bu. Iku ono maneh. Oh mang iki. Nah, ndi. Aku ngono jange tak gona sawali ngene iki.
Ono ku. Ini nak gak tumbat mana? Gak tumbat nak kata orang lain. Kita buku tunggu kene, Bu. Gambar tinggi wingi wae. Lalu telu. Aku ngedek Lalu telu. Yo gak ono. Ibu tak balik Bu nggih, monggo. ora cocok kok, Cung. Jangan tak tukokno putu kecil. Katok, katok. Bu, monggo Bu, katok Bu. Lalu telu Bu. Ora Bu. Monggo. Katok. Katok Bu, murah 10 telu iki. Ngopo iki sembarang judul koyo. Ono cancut. Entek paling. Apa iki? Monggo sitok tok kok. Cewek. Iki tak katok Bu wae bolong-bolong titik blodon ta wae. Ya Allah, bolong kok didol. Dal madil iku brengose. Brengose kok. Apik Bu lho. Lho, ya Allah ya apike. Cilike. Sing gede ku daster. Iki tak molor. Delok elek sok. Molor iki. Molor iku lho, Tapi molor, ora saiki tak ora apa-apa lho. Ya Allah. Berarti rombengan bolong piye? Rombengan makane 10 telu. Loh, Iki barang baru Bu iki. Ya tau anyar. Oh. Anyar. Lowaan. Kudung-kudung barang ya ono. Loh, kudung. Apa sing gak ono? Ya ono kuwabe. Ono kabeh yo. Lho Kudu. Aduh kok medeni ngono palik iki wis ora sida tuku aku. Mulai aku. Brengose lho. Iki gak kerasan brengose. Lah ya kudu mibrek. Ya wis Pak. Mbak sik Mbak. Monggo hati-hati. Oh, salah apa iki? Aduh. Ya kok begini ya? Itu duit. Apa hari gini kok ngopi no oma? Ya betul nang jopo-jopo kono. Desa mini kata tiga apa? Nanti ke metu-metu kono. Nih, nang nih. Yo iki le. Tak sangoni iki le. Kurang entek no. Bek ana cacah ko anu liwat engko bek sampean rongko nang jaan kabeh. Mangan-mangan sing enak kono nang restoran tenan engko kurang tak kei maneh. Ya pokok nggak dilosno ae Pak ya. Selosno ae pokoknya. Kurang ta iki. Kayak ngopi 200. Dagangan restoran iki paling gak kali 300. Bocah-bocah ta bisa njaluki kono sate, ayam goreng. Loh, digawe karaokean ndi gawe karaokean iki? Ojo kuwatir Pak, tak tambahi maneh. Pokoke dino iki entekno dhuwit iki mang. Tang singkat gak entek, gak suka aku. Oke, tak bedasi ya, Bu. Ya wis. Wis hati-hati.
jemblung iki. Siame ini. Suara kepethuk iki. Oh gendeng gule lapo sih kok ngono gitu. Ono dodolan iki sopo? Duh. Kok ya jemblung. Tapi kok brengosan. Loh. Ini yo. Hei. Yo, pun. Layurin ki lapo to. Keselor kabeh gopo. Ajur kabeh ra bikin Oh, sepi iki. Kowe iki bidak ta matamu lho. Metu brek kok sampe pecah sabore lho. Kon kok gak woro-woro. Woro-woro corong ngono lho. Dikring wong akeh. Ah, nek kon ku moto muramu sakit bokong lho. Slebore metu brek sampe pecah. Ora kero terus sudah munter mandek. Amun kata nanti gugup kabeh. Makun blasam. Ya awo bro, nah kon kok jengkelan gini iki mang lapo. Kon yo bidek kae wis jemblung tiba ngene kok tambah. Apa terus sepedaku tambah ngene iki lho pecah kabeh. Piye terusan Mbak? Nah yo ditulungi man, ojo didelok ae kok iki yo wong yo kanca kepiye sih. Aduh, iki yo lapo sih iki mundur. Ah, padhe kok rono le man. Lah, aduh. Sik kok ono iki. Kamu iso. Ya kok iki kepiye sih man? Sik kok bombah. Aman kok. Siro ta? Terima gila. Aduh, iya sih. Iya, aduh. Sobat pira iki? Aduh. Oh, ya awak. Kon gimana man sampe den metu. Bro ora ngerti piye kon motomu seken. Ya, motor ora gene kaya bokong ono sepeda motor sak mudin metu bro aja. Tebere pecah. Sik ta? Awakmu gelem-gelem. Cek apa? Atik. Aduh, Sopo?